Persiapan guys, seperti biasa aktivitas DC di pagi hari. Mau DC wis bar nyayur, wis rampung guys. Nyayur telur gelundung, tak nyemek tak santeni, kena nggo bontok urung melasku. Persiapan biasanya iki yo ya ini wis siap guys, tapi kingko iki mau DC baru aja dapat WA dari Mbak Tin, gak iso mangkat guys. Mbak Tin enak urusan mendadak, soalnya kan pekerjaannya jahit, jadi niki enak sing ngakon klambine dadak di dadekno, jadi kan tukang jahit ya guys, minta bajunya segera dijadikan, jadi ini dia mendadak gak iso mangkat. Ya terpaksa karek wong 5 wong piro sing koneh sing adik DC yo gak iso mangkat, soalnya jek nutupno kocek jagung ning daerah Tlaga Tuwung kono guys, ning Bendo. Oh iya, urung salam guys lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Wes cukup sakmene segini. Iki sing tak nggo sarapan ning omah, raketang sak entong, borong entong nggih, nemplok sego. Ini wong 5, iki paling nggih wong 5 neh. Iki engko kan terakhir. Dadine mbuh bar gak bar iki engko panggah di bari ngono lho guys. Maksudnya iki selesai gak selesai ya tetep diselesaikan hari ini. Soale parine iki ya wis banget dhuwure, cara diwatun ngene nggih ning iki nyoprok-nyoprok. Tur nggih sukete iki karek sing arang-arang. Dadine cuma mlaku njepuki suket sing wis kembang-kembang ngono iki guys. Iki engko wis bayaran DC. Insyaallah ya bayaran, muga-muga nek gak dikon balik neh lho ya. Nek ndek ini perjanjiane iki pokoke 2 hari lagi ngono. Dadine wis ndek ini karo dina iki engko. Mulai kit pertama DC mergawe iki kan sing pertama kali kayak 4 hari iki wis dibayari guys. 4 hari udah dibayar, terus mulai neh sampai dino iki hitungane 12 hari, tapi 11 hari 11 hari DC libur 2 hari, jadi karek 9 hari 9 hari kingko gajiane 450 kan sak esuk iki 50 ya guys, jadi 11 dino karo 4 dino, jadi jumlahe ket mulai pertama kali matun kuwi 15 hari. Iya guys, 15 hari DC libur 2 hari, jadi karek 13 hari. Totale entuk gajian 650. Alhamdulillah nggih, kena nggo nyembung urip. Kena nggo blonjo, kena nggo alah wis sembarang kalir ya guys. Kena nggo bayar sekolah Dik Dinda. Kan iki sekolah Dinda ki bukune LKS niki wayah bayar guys 125. Cek tak semayani. Engko yo nduk nek ibu wis bayaran. Tak ngemplok sego sik guys. Sarapane guys, telur gelundung, iki sayur blonceng, terus karo sambel. Wes mantap. Monggo sarapan. Iki masih jam 5:15 menit. Oh, budale setengah 6 ya guys. Mangkate DC iki setengah 6. Kira ketang nggih ngemplok sego sik.
Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sarapan. Tapi iki engko sing nggone Pak Joid nggih, iki engko dirampungi, tapi sesuk wis enek job nah, guys. Yo matun tapi ning beda wong. Malah luwih cedhak ning desa Karanganyar kene. Malah luwih cedhak, guys, tinimbangane sing anu kan ning desa Ndiren, desa Tengklik. Alhamdulillah nek penggian iki gak enek entake, guys. Yo enek sing kocek, enek sing ngicir, enek sing babat tebon. Tapi dhisik nek wis kadung nyekel natun ngene iki cerope melok ning gone wong-wong sing sekirane tanak ngono iki gak wani, guys, dhisik. Nek cuma nyelak 1 hari, 2 hari ngono iki gak apa-apa. Tapi nek ngantek lama-kelamaan pindah nggon diseneni wong. Nyelak nek cuma 1 hari ya ora apa-apa. Nek adike dhisik kocek ki ning desa Bendo, ning daerah Tlaga Tuwung ki mbok jek ning ndi kan. Banget adohe malah. Dhisik milih sing cedhak-cedhakane, guys. Isa. Ning tekok wae Piye? tuku bakso dileh ngono apa mak delok iso Deloki. Iki ngene guys, wis tekan lokasi. Jalan kaki metu kene. Lah wong Pak Agus saya walah delok iki sampe lho ora ngono Mbah Atrin joget tek nglengak guri bareng ki opo sing diklengakno. Nerang nglengak mbok ti kuwi aku. iki pitik iki. Banyak niku. Oh, banyak. Banyak sekali. Ngak ngak ngak. Lu mulai gak mengguri dadak ngingeti jame masaku. Lah serintil malah muring-muring iki perkara. Anak wong juga tenan-tenan ki. Terus anak wong ngakno lawang aku yo isin ngono Pak Agus ki nek guyu ki tengko aku wong iki. Bengi bareng aku jek guyu ngeklek-ngeklek Mbah. Perkara serintil kuwi. Aku tak sekali malah ndek. Lah tekan Mbah Ngasri yo malah inget-inget guri lho apa sing diklengak ki. Aku yang melengak mengguri enak wong aku terus aku musuh. Walah yo ya. Malah kali-kali TikTokan kok dok. Dalane koyo ngene iki guys, licin. Iki engko terakhir kalinya lho ning desa iki. Mbok menawa engko terakhir kali entuk bonus. Bonusnya apa ya? Njaluk Pak. Sapa jenenge? Pak Ros Dibonusi apa iki engko? Lah apa lek mbok ndom ngono ki lho. Lah ya nglumpuk kabeh yo nglumpuk siji yo nglumpuk kabeh. Mosok mbok ndom-ndom ki tak. Lah yo. Lah mosok dindum. Lah iya maksudnya dindum. Lah nek edak ya ora apa-apa yo mbah karek. Ayo karek. Lah kok yo gak iso guyon Til. Nek dhewek-dhewekno ya ora iso guyon yo Mbah. Ora asik engko Engko ora iso ala katir.
Lucu iki, guys. Ibu-ibu ini ngajak tiktokan. Tak turuti tenan. Sing sijine ya pede joget ae. Lah sijine iki enek wong ngakno lawang, paling mungkin ya apa kok rame-rame ngono. Lah sing sitoke mandek nek guyu kelen isin jawan iki joget. Ning ratan kono mau sebelah. Untuk ngguyuke kaku teko omah tak dono pasu. Oh lah. Wong tuwek-tuwek, nenek-nenek tapi do gaul guys iki. Alhamdulillah desa iki entuk bolo iki selalu gelem di syuting. Maksudnya mau di syuting los. Malah ngajak tiktokan. Ngajak konten. Iki engko pulah mlaku rene yo, parake cek rono kae, guys. Iki ora gubuk tapi omah-omahan mesim. Tipake deres ya udane kene. Mbah Ti apa nek ndek jajan akeh? Lho kok Ora nek di kacang akeh barang. Kacang sisa. panen dhewe paling Mbok Ti. Nah, aku seneng mlumut ta. Waduh, kok entuk panganan inuk-inuk kowe. Masa iyane Makan, kok Bro? Lah iya nek iso singkong godhog iki lho. tak pangan, Bro. Sritil. Walah bakul gethuk kuwi ketoke inuk niku lho. Aku ora gelem kok mae. Piye lho wong kene lho bakul gethuk wis kliwat kok kon Beli. Lah iya. Beli kono. Kok iso Duwe kuwi jajane manggus. Alhamdulillah guys, akhirnya bayaran dibayari Pak. Jajan lek. Pak Ros ke lho. Pamer lek. Akhire Oh, bayar. duweke lah agak menyalah niki. Sing nampa dhisik lah. Tak go mlayu ning randu. Ora tandem. Seger waras. Entuk kalung iki kok. Kalung gambar Ini aneh-aneh. monte. Kalung gambar serintil. Kalung gambar monte. Kalung gambar serintil nggo. Iki guys. Wis berarti sesuk wis ora petuk karo Pak Rusneh iki. Aku nang telesan ya Allah wis teles. Pak Evando, Mbak Rat, sarapan yo. Ndarene. Sarapan sik. Walah, Rene lho, foto-fotone Awor. kaya wong dong sambi ya, guys. Matun, sawahe kene. Sing wedok undung sambi, sing lanang wong bacek. Ambek opo? Ambek terong. Duit lanange yo jek nyandak. Duit iki lanang ono, Lek. Sing wedok sing dhuwit wedok iki gambare piye iki? Lah wong kuwi yo gak iku. Wong duit banyu iki yo ndek sing nampani. Aku kan duwe sipil ning omah ngono kanggo sak desa. Sarapan, guys. Dadi kena nggo bulanan iki. Sarapan, guys. Ora ketok wajah tu wajah iya. Wajah ya. Wajah tu wajah iya. Mandangane kok mbok delikno kok. Salah enggak salah. Lho sayurku, Mbak. Ya aku jangan bos retan iki, Bos. Tapi Nek ora nek ketiga dudoke ngono lho. ku cek entuk. Lah jangan renek dudoke. Ini rek nyemek-nyemek wong. Jangan apa? Timplak kan. Ates. Kok ngene wong mati. Sampun matur. Kowe belum pernah Iki pasarapan. sayur benteng tak campur maksudnya jam bancane bumbu sapa. Tak omongi timbangane. Aku nek Ora didol Adinem tiga melok. sinten? Adim. Kocek teng bendut. wong ngene bose. Tenggene bose. Saya tukang golek ndekne. Gak penak apa gak melok. Susut. Iki lho elek serinya lho. Lah bloke iku yo do cek kabeh. Sumo. Hmm. Sumi kowe mau ndek kocak wong. Sumi sapa? Sumet tapi petis lho ya. Sumet ketoke apa ya? Campur aduk. Wes aku kan lunyu-lunyu. Campur junceng enek, kates enek. Yo ringkas ngapa? Ngandok. Aku terima. Lah sing ambek bojone gak melok. Wes gak jangan. Jahit. Jangan. Senane sing pendesan iki. Piye iki mangan nek diajangi dhewe-dhewe iki lek. Ora ngomong kok. Sakitku nek mbok iki mau ora tak emplok nang iki tak anu kok. Gawane Iki mang dhewe sana setengah songo ya, pun lek. Burung.
Jam 8 pucul sithik. Lapar. Aku ki yo urung lesu ngono lho kok mikirku kok wis do ngajak sarapan. Iki wong wayah kok. Yo guys. Kok timbang ngelot adoh. Mun begawe TikTok apa boleh? Yo nek YouTube nggih YouTube ya, TikTok iki dhewe. Gak Nek nek. TikTok kan syutingane ngadeg ngeten, nek rubah ngeten iki YouTube. Dhewe-dhewe. Berarti di YouTube ya. YouTube Pangan ya. sarapan guys, sarapan wayahe ngiseni kekuatan. Menek geblak ning sawah. Kekuatan opo kuwi? Kekuatan ding. Lho Mbah Ngastri botoke klanding. Disih karo sayur ndok-ndok gelundung. Roda. Ndok gelundung. Ndok gelundung guys. Iki nganu sing dingi tak elokno terus tak kei mie ngene lah wis. Aku mau jane ya pengen mie, duwe kol dengan kok tapi Aku mau mie yo goreng. ogah ngono untuk males. Aku mampu mie goreng. Ya wis kesel bareng. Iki mie biasa. Ya minggu-minggu bareng anakku nang omah kok ngeben masak dhewe. Apa nih, Mbak? Pokoke. Oh, tari. Tari masakane tari itul. Tel Jere. ogah masak kok. Ora jere itu. Tel, Aku pokoke kan ngene triaton aku. tel. Aja komen. Lali ya, Tel. Syuting bareng. Iya lah syuting lho. Alah nek kuwi yo apa, Tel? Aku adakno aku ah. Nek iki pokoke gak lali, Tel. Coba aku alih-alih Ya wis biasa. Terbiasa. Tak ketokne. Ke pita Jangan campur sari Mbah, rasa piye iki? Jonceng ada. Tapi Enak. enak. campur adul. Lho wongku yang ngono ki mangane campur iki. Lah jangan terteran, jangan diporno. Iya, terekon iki, Mbak. Mau ngampon, mbah bancane Mbah Bun, mbah bancane sapa ya ndek iki? Halo. Kecuali ya gak rono. Aku nang Diren dhisik. Enteni ning kono ning gone sapa ono. Yo. Iki yo rakyat Diren aku. Tempat sarapan ini Ini Diren iki. pindah Pulau mah lokasi. enek wong. Heeh. Gak ning pinggir dalan ini Enek ya, wong guys. pulau Yo wis yo. sudah Apa nganyar ya yo. kene. Lho kan mulai ale. Balik kok. Ayo ngon dhewe kan. Ngene dhewe nek balik yo isu. Wis iku wis dibeli. Anu mulai seputih. Tekan Nggih, sampean. ndang mantuk lek jenengan. Lah iki cek di iku dung jambu kematian. Oh, berarti dong jambu. Alhamdulillah guys, iki mau leren ngiyup ning kene soalnya udan guys. Udan deres iki angge terang. Mbok diparingi terang dhisik ya Allah Gusti. Sampai jam 11 kelewat iki lho. Perkara ngenteni terang guys. Udane angge terang. Paling yo enak nek 10 menit, 15 menit lah. Oh, gununge nek ketok nang yo. Ayo Del. Loh, sandalku Del. Astagfirullahaladzim aku tak tinggal. Ki, ngene. Aku pemasangin aku bentukane kok aneh iki kan. Sandal sampai carry. Ayo tasnya gue ya. Ayo, tak gono. Mantuk nggih Mbah, putune mantuk Mbah. Mantuk. Iki wis terakhir kali ya guys ning kene ya. Sesuk wis gak balik rene neh. Mbak, aku mulai wis bermaton. Bocah kaya cek joget ae. Sesuk ganti lokasi guys ning Karanganyar. Iki wis kene wis akhir kali wis dibayari karo Lek sapa? Lek Ros guys. Lali terus aku marigung patek apal nggih. Nek njeluk dulek ora padahal ki Lek Ros. Rupane koyo celeng gupak. Ngene do tiktokan, do pengisan lah ya. Seneng yuk guys, pikirane do los pokoknya. Seneng apa neh bar bayaran. Apa meneh bar bayaran. Dalane koyo ngene, lunyu. Lah cara mono mang udan deres numpak motor ya nganu Dik ning rayu loru. Mending leren sik. Emang yo do leren ning gubuk kono mang. Dureng. Katoke dureng dhisik sing dureng kaose. Apa ya sing dibahas ki?
Enak Mbak Dami iki. Mosok ora tau sarongan. Buka cici jos jadi. Buka sithik buka yo sing akeh. Lah iya. Buka itu kok ketok. Kulone iki gak tunggale ya, Sri? Cuma sing sebelah tok wis. Alhamdulillah iki mang sing lore galeng iki wis rampung kabeh. Nek kidul galeng jarine omong elek terus mau gak patek nek sukete wis. Wis. Ora, iki lah wong 10 lah lagi sekesor abang. Alah ora ngebarno wong areale ambane mbuh kok. Ora ngebarno. Engko nek matun kok anak icir yo nyelak. Melok icir sik. Mandek nah hotel engko leren mandek. Lah mandek sediluk piye kowe engko manum menjero aku mbok kon ngenteni ngowoh nek ratan ngono. Mah. Engko aku sing ngenteni ning pinggir ratan ae. Ya iya yo, Mbak. Teko jam 1 ki engko. Lah, leren udan, leren. Lho gak bahaya niki bokonge dibuka kuwi. Gak bahaya. Lunyu Mbah, lon-lon Mbah. Lunyu. Alhamdulillah, untuk parkiran motor. Rupane ya Allah Gusti. Sikile ya Allah. Anteni ning kene Ya. Kok ora ontro sikil. Apa gak sandalan? Yo, lek Sri gak sandalan no? Oh. Lho, ra mas aku nek mbok tinggal landing motor kene. Lek relen trene diko. Wis tekan motor. iki marane kok jipete wong kesal sik yo. Lah iki guys arep ngecek lokasi sing arep dikerjani sesuk. Kita cek karo Lek Sri. Lho Mbah Ngastri mang wis rono. Mbah Ngastri mang wis rono. Lho urung ah. Lho, iki motore tak parkir kene iki, guys. Ning gone bose iki apa? Rumah makan resto sing gone Pak Joit iki niki, guys. Arah ngono. Randu Blatung, arah Kecamatan. Kayak ngecek lho, guys. Sesuk sing kira-kira arep di watuni rumah makan mewah. Jadi resto mewah. Ini Pak Joit di bos sing tak apa sing duwe sawah sing tak watuni iki, guys. Kuwi restone ning pinggir dalan gede. Jadi yo mebel duwe, rumah makan duwe. Sawah ayo terus sak mblang gentak. Waduh men. Tek. Lah iya ngene iki nek cara diwatun terus piye? Gak ngentekno dana ngene iki. Gak. Terus piye iki dana kondi ngene iki parine ra ketara. Iki Sri sing ape diwatun ki? Bocah kaya ditekoki. Aduh meneh. Alah sing rasa apa? Lah kok nang dolaren tuku apa tah apa? Lah iya. Nang dolaren tuku apa tah apa? Adoe leh. Kene iki babar kan gak udan. Lah desa Ndiren kok iso drese kok ora umum. Padahal trimo kacek
Kene kono kok. Tapi masya Allah sing kono mendunge kok ngono, guys. Mendunge mendung ireng. Kayak ngono kae lho, mendung biru. Sekali nyeblok kae engko ya wis. Mbah, tapi kok sing daerah Ndiren iki ngono kae ketarane anggere dhuwur biru ngisor putih nek wis nyeblok kae guys sudane. Ono ngono kae daerah ndi kae? Cepu apa ndi ya? Wah, lek Sri mlakune kok adoh men. Endi kok adoh men? Mlakune kok waduh. Nek pari sik sakmene iki, guys. Cara menawa ora nyokrok-nyokrok mripat tur yo jengking iki yo penak. Lah bareng nggone Pak Joit, parine sak dodo. Muni ape njaput suket nek ra dipiyak sik yo mripate. Keculek-culek ra karu-karuan. Iki kok teko omah ora jam 1. Laren minggu-minggu koyo ngene. Mbak, mboten laut. Mantoke jam 12. Pinten nek jam 12? Oh, nek kula jam 11 50.000. Duh. Lah kok wis gluduk. Oh, nggih, kula nggih lepas. Tenggene Pak Joit niki lek kula. Nggih, mboten. Niki datane ampun dipateni. Aman, Mbah. Aman. Lah nek niki lah jenengan nek gluduk kaya mboten mantuk. Oh, ngoten. Nggih. Nembe jam pinten alah dan sedelok engkas niki pun meh jam 12 kok. Lah kula lautan terus mirka udan deres kula leren teng gubuk. Mriki malah garing mboten udan nih. Lah nggih mriko duweres kok. Deres mriko. Sing sapa? Mbak Astri. Oh halah, pe melok mandek kok kae. Piye, Lek? Piye? Sing etan. Sing dadi sing etan. Pari kok udupan itu sapa? Oh gak iki cara wong pira kowe iki? 15. Ngene lho Lek, 15 kok ora ketang rong kesuk apa kesuk bar yo ora apa-apa kok ngalih ngene tik. Kaya ngono. Engko tik engko tak sito Lah iya. Monggo, Bu. Kula riyen nggih. Mak kene adane setengah 12 kok ya. Heeh. Ora adane Ngecek jere sukete yo ndadi, guys. Arep melok rono gak sida. Kene mantuk jam 12 jere 55, guys. Tapi yo lepas nek matun iki rata-rata nggih lepas. Yo enek sing jam 10 kuwi 40.000 yo enek. Beda-beda nggih. Sing jam 11 50.000. Tapi yo ngono kuwi mau, guys, dilepasno pati geni, dadi gak dikirim. Kadang cara nek kiriman yo jarang, kadang nggih es teh. Kadang yo apa ngono kuwi. Nek musik, guys. Ngene bose nyetel musik banter wis ngono nggih tak patenane. Alhamdulillah, guys. Dhisik wis bar mandi, wis tekan omah. Dadak aman nganu, guys. Tekan omah iku Pak Su kuwi wis dikontrak karo anak lanang, dikon ngewangi icir. Lah ngene iki dhisik ya terus dijak karo Pak Su icir ae. Delalae iki mang dhisik terus ning gone Mbak Sri sing golek tandur iku golek matun iku mau, guys. Tapi yo alhamdulillah wonge lah yo ngene. Kan yo gak salahe awake dhewe nggih. Sing duwe sawah ki kan goleke cuma wong 3 atau 2 orang. Tapi ki mang rombongan kan wong 5. Dadine yo sing duwe sawah ki ditelepon. Lah piye Mbak, rombonganku ki wong 5 dijak kabeh. Terus sing di sawah nyauri, ya wis agak popong. Kan sakjane goleke kuwi kan cuma 2 atau 3 orang toh, guys. Lah iku terus ya wis gak apa-apa Mbak, ngono kan
sawahe ya cuma 1 kotak, 1 kedok. Dadine engko paling nek wong 5 diwongi dinyangi 2 dina ngene paling ya wis bar. Wong sukete ya nduwadi, guys. Sukete iki nduwadi ngono. Lah tapi lek Srimo tak omongi lek sepurane aku sesuk ki gak iso mangkat. Wonge kan goncek aku to, guys. Nek gak tak omongi engko malah ngenteni karo dhisik. Lah nek sore ngene iki aku wis omong, dadine sesuk gak dienteni. Lah arep nendi, Mbak? Ngono. Aku tak ngiwangi icir sik yo lek nek matun kan sesuk-sesuke isih enek neh. Coba nek wis bar yo wis, nek urung bar sesuk dhisik tak melok mangkat ngono. Yo wis Mbak, yo gak apa-apa wong sing duwe sawah ngakone yo wong loro telu. Lah kumang kan tak daftarno nek wong 5 kan ngono, guys. Aku njaluk izin 2 dina, sesuk ki icir, terus bar sesuke kuwi ngrabuk jagung mindoni. Ngono dadine yo gak apa-apa lah. Dadi yo gak kesalahane kita-kita. Maksudnya ki yo sing desa walah jupuke wong saithik. Cuma ki aku leren sesuk yo cek di wongi wong 4, guys. Cek mangkat wong 4. Coba nek urung bar engko dhisik yo melok matun neh, nek wis bar yo golek channel liyane. Soale sing ngakon lah kuwi akeh, guys, yo ganti-gantian. Tapi kan beda wong. Jadi sawah iki kene bar genten dikon wong liyane ngono, guys. Ya wis ra apa-apa mergae. Tapi nek nggone Pak Joid kuwi aja main-main nek wis kadung ning kono, guys. Soale ora trimo sedina 2 dina. Pokoke iki sasen-sasen. Jadi berbulan-bulan. Lah iki kok umpama ngene Pak Joid iki umpama sukete nduwadi kabeh ngono. Diwatuni 1 bulan kuwi lho. Kowe urung bar. Alhamdulillah kok ya sing separo sukete ndadi, sing separo ya gak patek enek. Dadine cuma 15 hari ya wis rampung. Iki ape tak anu, guys. Ape tak umbahi sarung bantale iki. Ambune wis penguk-penguk. Ya semono ae ya, guys. Sesuk kelanjutane kuwi icir jagung. Jadi terus sesuk eneh ngabuk jagung isek lanjut ning gone Mas Lalimantan. Dadi dhisik matune prei 2 hari. Engko nek wis bar ya wis, nek gumbar ya golek channel liyane. Mergae iki wis sing penting gelem krembyah ngono akeh wong ngakon, guys. Sing penting gelem metu nggih. Golek hubungan, golek job. Yes, ngono ae nggih kontene hari ini sampai di sini dulu. Diteruskan besok lagi nggih. Sampai jumpa besok lagi. Ngono ya, guys. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.